anakku sing biasanya Pak protes surak bagus dewe Mbak Teki. Iya sayang. Itu ayah kita yang pakai belangkon yang kumis tipis itu juga luar biasa loh itu. Pak Sinten menikah. Nggih, yang pakai belangkon Solo, yang pakai belangkon Solo. Yang pinggir kan, yang pinggir nggih. Pak Sinten menikah. Oh masih sibuk kan Mbak arep kenalan. Pak Sinten. Kurang kenalan dong. Oh belum. Ya. Alah, kongko tak kenal. Ya. Besok pinter saut-sautan wong loro wong ayu. Gak. Ya. Yen wis bisa nyambut gawe kamu nggak biasa kiroah ya? Iya. Harus biasa kiroah. Nggih, mangke mugi-mugi sak wangsulipun saking dalemipun Pak Indrat Moko menika dalem anu Mas. Terus istiqomah. Istiqomah. Emang wingi ora istiqomah? Ora, istirahat aku wingi. Kayak Mas Pentur ora leran Dek dina wingi jan. Iya. Dek saiki jope akeh. Kandhane. Dodolan pring. Yo sejenis kuwi yo saiki wonge ora leran te ndonga barang. Lah iya, kae kate kono ana usahane dodolan pring. Alhamdulillah layakno kaya bethek ya. Prengas-prenges. Kudu mlaku sak mestine. Menika keluarga saking Semarang. Saking Semarang. Oh, ngaten, nggih keluarga saking Pak Indrat Moko. Pak Indrat Moko. Ngaten ingkang lenggah wonten ngajeng menika. Ini komplit Semarang ada, Cirebon ada. Oh, komplit. Ya nanti kita sambil jajan kita kenalan Mbak. Oh, boleh-boleh. Yang belakang anak buahnya Pak Indrat Moko nggih. Oh iya, aduh gantengnya ya Allah. Oh iya, anak buahnya Pak Indrat Moko ya. Oh alah sing suka WA-an kemarin, Masya Allah. Ternyata main di belakang juga iya, ya. Iya, tak goleki sapa lho Mas sing WA aku. Jan luar biasa. Pesenanku ana ya, Mas. Yes. Sarang yo. Napa Mas blindrat? Iya. Oke. Mangga. Cep menang. Kalau
galo-galo. Oi. Ah, ah. Oh. Oh. Memang susure ilang ese tenan ese sulah. Kayak campur saripul.
Pak De? Dereng, mengke rawuh jam pinten? Oh, bar asar. Lha nggih pun kula kak ngentosi kalih jenengan men nggih. Nanti dikasih kode ya Om ya. Lagi dicedhaki wis keras Mas ngendikane Mas. Padahal aku sampean tak kayak kesempatan duduk di sebelahnya Om Kumis loh Mbak Teki. Aku isin nih Mas aku. Ya ora apa-apa. Aku kan biasanya dipangku. Oh, alah alah alah. Satu Jos. Oi. Oi. Bunda yang cantik. Katamu para bos-bos buah ini. Wong takut kasilanku godho ati Ibu Bohai datang bisa Gimana? Ibu Bohai, Heeh. iki wis heboh Mas. Ya, ini mengumpulkan para krunya ataupun gengnya. Rono rene, rono rene. Ya. Pasukannya dikerahkan. Untuk mengompakkan ini Mbak Teki. Iya, wus. Kalau nggak Ibu Bohai gak enek Mas. Lah, kandhane kok ya. Tandangi dhewe. Hari ini kita angkat menjadi tim kreatif dari New Chandra Pesona. kok yo. Oh, Sing kagungan kersa Mas. Ayo. Sabtu So